TK-TK. Karnaval TK-TK. Ki dalane dilongkas ditutup lewat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua lagi di kondan baik. Jangan sembarang tepungi paham. Wong kono jowo bingung. Lah niku mulai stare. Pas lewat dah. Dalu stare ning ngono. Lho, ki menggo sik arep ngopi sik iki. Ki pengen ngopi sik iki lho. Golek adem. Ya. Sing karnaval TK cepu. Cepu dan iki kok nggone Mbak Palupi dan nggone Mbak Palupi ning Kedung Tuban. Mbak Palupi ini kan nyewa apa ya, Dok ya? Baju ning nggone salon koncane Mbak Indah kuwi lho. Gambar gawat juga. Kira-kira intan rasanya pengen delok Mbak Palupi ora pas maca. Nah, kuwi. Iya, gratis susun. Star mrian. Mbak Pal macak lho iki lho Dik. Loh, amene Dik. Lho, kelo. Kening kene iki kok. Ora delok lewat kene ta. Apa ndelok Kedung Tuban Dik kan? Nek Kedung Tuban enek Mbak Palupi. Ya, Dik ya. Kalian mapan apa dok? Ngawon. Apa karo Mbak Tere? Kita wis ngantuk. Aku meneh kono merem nang Tante Dewi wis ngantuk-ngantuk. Ning kono merem-merem. Krungu musik-musik ngantuk. Ngantuk ngene. Entar ning ngantuk. Zaman biyen pasanganku. Iya. Mbak Tera mbak Baririn jak bareng pisan. Mbak Tera karo Baririn goleki. Mbak Tera karo Baririn. Oke. Tak tunggu pintu keluar ya. Tak kok Mbak Tera karo putune Badul. Ning pintu keluar ndak? Ning putar balik. Ning pintu keluar enten ning pintu keluar. Ning putar balik. Wis do mantuk. Lho, Bunda nggo mobil. Enten ning pintu keluar kok putar balik meneh nak. Heeh Mbak Ririn. Mbak Ririn. Anaknya Mbak Ririn. Anak Mbak Ririn toh. Anak Mbak Ririn. Mbak Ririn putune Mbah Dul. Karo jenenge. Karo biasane manggal ini di halte ini. Nggih, teng mriki salwa nggih. Iya, Dik, salwa ya ning kene iki, Dik ya. Kayak eling jamane Repa, yo ngenteni ning kene ngetumplik ngono kae. Ndi sapa? Sik kae. Ndi? Kae lho. Terane ndi? Sik. Medun sik, Dik. Ayo medun sik dok tan. Mbak Tera. Budi gak beda ngarep? Gak, aku ning kene iki, guys. Iya, seneng ning kene karo Mbak Intenil. Ya, Mbak Intenil. Mbak Intenil. Monggo Mbak Sam. Mbak Sam, dadah. Mak, kula teng mriki, Mak. Walah ki langsung buka jajan. Pripun, Mak? Ibu dewa wae nganu kok ireng-ireng nganten. Kula nembe mantuk ireng-ireng nganten, Mak. Terus niki wau nganu, ayo Bu nang omah Mbak Indah, jere Mbak Indah duwe tikus ayo diuber barak dugi mriki terus e tikuse pun diuber Mak Pa kok e. Lah gek mulai. Kenawi nggih mpon tampung sing les-les ngoten niku pun mboten enten, Mak. Jadi kalau dari menawi imponan, padahal kan terus sekedi ya nek SMP, SD. Iya, orang kau yang nek umum ngantek engko dok. Jauh, geng mak. Ini Mbak Ida nung goreng apa, Mbak? Goreng instan. Ini aku kan dapat. Mbak Ida, sama ini kakek pura dok, rasa pedes-pedes ya? Nunggu lombok apa nih, Mbak? Cuma nunggu lombok makan. Lombok sini lombok kayak. Oh, iya itu benar kan? Tak longi nek nuki pedes. Enak ya. Bangun sambil bawang pemirsa. Gimana aku arep nguber tikus rencana. Dadak jere Mbak Indah, tikus iki ora enak mbok nek awan, tapi nek bengi kok apa nek krekut-krekut ngono lho, Nduk. Kayak nek niki kok demo ngono lho. Bailek. Mbak Yunum kenapa, Tan? Omak.
Hei Tan, apa tuh mau tikus demo? Demo ki ngene lho Tan, kaya piye yo nek ngarani ibu ki demokrat. Kok demokrat geminjal-geminjal ngono kuwi lho, kuwi jenenge demo. Ambil apa iki Mang Dok? Ngambal. Oh, iya sik, kowe tak nyambel mbek Indah dulu ya. Oke. Okay. Oh, gak usah semua. Yuk guyu-guyu terus ket mangok. Mbak. Oh, gelandhe ngambil Mbak Indah ya komplak, amplok kowe. Apa kangen Mbak Indah, Dok? Nek kangen Mbak Indah nek dikongkon bubuk kene, Dek. Emo. Gak gua klambi, Ma. Ning jok motor mang lho enek. Emo kok. Pokoke iki ning pokoke ning jok motor selalu enek klambi salin pemirsa. Oke oleh, rusaklah dijupuk lo pemirsa, jadi kresek langsung. Jenenge internet yung. Wong ayo dok, wes ayo tuku katrok, tuku anu ninggoni berapa? Yo mau ayo mulai bu, mau mulai. Kau nek bolong kudu rene yo rene, ngenteni atine bolong. Hari Minggu ada yang bahagia. Boleh dok? Alhamdulillah. Ih, cahayu apa yang dijak Mbak Indah? Ben tersenyum. Delok le pemirsa pengen tersenyum lagi. Sapa ta sih apa yang dijak Mbak Indah jalan-jalan ta? Ambek Wawa. Repa gak? Duh, yo. Repa yo dok? Semua tan. Jadi ini Mbak Indah enek Repa, enek Salwa. Mbak Dewi gak? Iki khusus sing anutan, kawula muda. Sing kawula muda sing tukang geminjal-geminjal. Weh. Nah, nek Mbak Lina barang, Dok. Dirapa ya, Dok? Nek gelem ya dijak, Mbok. Bismillahirrahmanirrahim. Kulku ya purun. Purun kemudo. Kok dijak ning gone wahana permainan sono, Dok? Sono, aku kan Mbak Lina. Ya yes, tak nyambel dulu. Pikirannya iki lho dok, tempat sampah dok, sik tak tengok. Mah. Lho, ben estetik. Engko nek dienggo thumbnail kan enek tempatnya sampah. Wow. Mah. Estetik. Mah dok. Kita duduk jongok ning kono lho. Iya, wah ya. Digoreng no Mbak Yunen yo eling. Jangan peralatane Mas Dimas. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak Pak Tukang yo. Iya. Kayak apa? Mas Dimas kayak apa dia? Kayak Pak Tukang. Kayak Pak Tukang. Contohnya siapa Pak Tukang? Saya dikenalin tan siapa ya Pak Tukang? Cici. Iku Mbah Jono. Mbah Jono. Dua. Bojone Mak Jah. Lek Silo. Lek Silo. Nah, nek Cici. Lek Man. Lek Man. Lek Mandra. Lek Mandra. Iya. Iyo ketoke Mas Dimas yo iso menukang tan yo. Kuwi duwe bur barang koyo Pak O. Wis nang ndi, Ma'am? Makasih Mbak Indah digoreng nang pempek. Mbak Indah kan njaluk saiki Mbak Indah. Mbak Indah minta gak? Iya, wis nang ndi. Walah. Muni ngene kok Mbak Indah sik ngono kok. Jerone napa nih, Tan? Iku kentang, Tan. Iki yo enek ndoke. Enek ndoke besar wae ana. Udune dicuwel sik ben gak gede. Oh, iya. Cek panas ya, hati-hati lho. Nggih, dicokot ae, Dok, dicokot timbang mencolot. Dicokot ae. Wala, mbuke gedhe ne. Wala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma rusak tanah wa kina ada banar. Mbak. Dicokot dulu caranya dicokot. Kriuk. Ngono pamirsa. Jam. Siti. Cili ana ya. Iya, cili. Ambek kuwae. Siti. Ya ya. Didulang anak wedok rasanya piye ya? Ini. Nya. Nak ya. Iki apa iki? Unenge. Nak ya. Kene tuku ning ndi Mbak Indah? Coba tanya Mbak Indah. Mbak, iki nek tuku ning ndi, Mbak? Iku nang ngene.
tok buntung. Nek tok buntung to. Enak iki pempeke, Mbak Endah. Mbak iso iso review, Mbak. Enak. Sampun. Wis tak dolang. Heeh. Oh ngono ya. Tapi aku juga tak nambah Indah gak kunjungan Mbak Indah. Oh ya ora. Oke. Rasane piye, Nduk? Nilainya berapa nilainya? 100. Alhamdulillah. Ini 100. Nilainya ada? Ini tempelnya mbak kecil hari mana? Apa ni lo? Dia mah ngomong ibu lah ibu neng rumah yo. Dua maksudnya dua stok lengo. Beras ni cek pora nak kata kuat no dok. Cek. Oh iya sih kau boleh gak tahu sih kau malas cek apa ya dok ya. Oh salah sih kau boleh mas nopek cek. Lagi dari kan sana ibu panen yang dibawa lebrambang tomat beras. Oh alah aku ngono. Wes besok gantian cah aku tak Senin insyaallah tak ndang ning sekolahan. Apa juga ijazah dok sok Senin dok. Pengen melok ora ning sekolahane Ade. Iya. Oh. Oh iya Mbak Indah arep anu ae dok. Arep kerja. Ini apa? Ah, nih polong nih. Apa nih? Nih. Ini. Lah kudune diapakno Mbak Indah kuwi? Didondomi dulu. Oh, didondomi dulu Mbak Indah. Enek. Oh, ayo. Mbak daster iso bolong piye? Mbak ndok apa? Tak ulet. Tak rondone mateng, dadine anu pemirsaku awet. Nek bengi ngene iki. Orang masuk angin sambil bawang. Nek ning gone ndi kan sambil bawang, kuwi kan identik pancen mentah. Jadi lombok setan, terus bawang putih, terus dikei minyak panas, kaya geprek. Nah nek iki kan anu apa pemirsa? Sambil bawang ala Bu Yuni iki jadi bawang iki tak goreng kabeh. Aku nek ngarani ya sambil mateng lah. Tapi Mbak Indah nek ngarani sambil bawang soalnya nek bawangnya. Jos. Request Mbak Indah. Iki ini koneng pinggir Bu. Oke. Ya. Ya. Sambel bawang mateng. Ala Mbok Yun siap untuk dinikmati di suasana yang panas. Alhamdulillah. Bu, ikannya Mas Dimas tak suwek ben gak mati ya. Lah penyuwuki pare iki, penyuwuki pare. Lah ndekne delok konten, ndek iki anu pemirsa. Iwaknya nek sing mati mbok suwuk ben disuwuk pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iwak awak em nganu ya muga-muga sehat selalu. Lidulitan kalinggadu milingetan heh. Bu, carane ngene lho. Iya. Lidulitan kalinggadu milingetan. Ayo podo adang ketan. Tuku ketan ning Magetan. Sing duwe iwak ayo apa tan alon-alon wes sing duwe iwak omahe madep ratan wes ditunggu ngene wes tak suwuk ping telu idu gedhe apa idu cilik takoki wak kowe njaluk idu gedhe apa idu cilik idu cilik apa gedhe pemirsa yo iwake takoki nek idu cilik juk cilik-cilik nah yo nek idu gedhe nah itu gede kok mendem iwake ngono ya
Kene apa ya pemirsa? Jere Mbak Indah nduk ndek iki wae anu mati iya Bu, ketoke ngelu iwake. Lah nek ibu ngelu diombeni apa? Ibu nek ngelu biasane iku apa parame? Parame. Lah nek iwake ngelu diombeni apa? Kene obatane. Kene obate. Coba jok ngopi, iwake jak ngopi. Wak, aja ngelu ya, Wak. Wak, aja ngelu ya, Wak. Tak jak ngopi. Tak jak ngopi. Ngene Mbak Yu. Bayu kayak dia lo. Kayak dia tukang ngopi. Dah yuk emang aku, apa nyuwok iwake Mas kan, Dimas ben ora mati. Mbak orang jangka. Heeh. Nama nek nyeluk Mbak Bos e. Mbak Bos. Mbak Bos ayo ngopi ngono terus. Yuk. Ngopi. Entah emoh yo mau aku cah wedok e. Cah wedok. Sing ngopi yo ben cah cowok-cowok to. Cowok-cowok. Eh pemirsa tak ceritani yo pemirsa yo. Anak sih apa? Oh, iyo ya. Kui wak sapu-sapu, Mbak Intan. Oh, wak sapu-sapu. Pemirsa, aku tak cerita yo. Rene Ahmad Rene. Dia kan sedang ane ngopi. Ternyata cowok-cowok kui malah entuk info akurat tentang masalah sekitar malah nomor siji. Kadang ibu-ibu keri. Gimana yang ngono cerita bunda nih? Nda bunda ini info baru nda. Iki ngene. Masa yo kowe iki cowok masa seneng gosip tenan nda ngono. Malah kita sing sebagai ibu-ibu ra ngerti gosip, dia malah wis ngerti. Sapu-sapu. Sapu-sapu. Ikan sapu-sapu. Sapu-sapu. Nek koyo iwak sulak-sulak, koyo iwak pel-pel ngono gak enak, Nduk. Gak enak. Enak iwake sapu-sapu. Yes pemirsa, konten kita hari ini. Kok Ibu bari iki tuku minyak wangi. Minyak wangi eling dekne, tuku yo. Minyak wangi sing sak botol kuwi yo. Ben awet tinggu intan saulan. Saulan. Sing 1000. Sesuk tuku neh nek entek. Ning gone baku laundry yo. Heeh, sesuk nek entek tuku neh yo Mas. Oke. Demikian pemirsa konten Intan hari ini gawene sambel Mbak Indah dan nyuwuk iwa supaya iwae Mas Dimas ben sehat ora mbli blior ben ora blior pemirsa sing blior ben ibu tok ae iwae aja kami pamit dulu ya pemirsa dengan dino yang terbaik untuk jenengan semua sing sakit yang tempat ini sembuh untuk pejuang garis dua semoga Allah segera memberikan momongan yang saling dan saling panas-panas mak.